bersyukur kau di sini kasih, di kalbuku mengiringi, dan padamu ingin ku sampaikan. Kau cahaya hati, dulu ku palingkan diri dari cinta, hingga kau hadir rubah segalanya. Oh, inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, yakini hatiku. Kau anugerah Sang Maha Rahim, semoga Allah berkahi kita. Kekasih penguat jiwaku, berdoa kau dan aku di jannah. Temukan kekuatanku di sisimu. Cerita iki berawal saka Silah, bocah sing melu organisasi sing ana ing sekolahan, yaiku Rohis. Rohis yaiku salah sawijining perkumpulan remaja masjid sing anggotane para bocah-bocah umur 15 sampai 19 tahun sing ana ing SMA Sukamaju. Sil, melu remas jo, ketemane lumayan oke loh. Masa toh? Lumayan dong, kesempatan bisa. Ayo makane, ayo melu jo, melu. Siap ya carane melu remas. Loh, kok melu ta sah? Kamu ana krungu. Piye to iki? Wong ibuke Aisyah lho Bu Ustazah. Piye sah carane? Piye apane? Wis iki malo sing diomongne jenengan. Yo garek teko ning perkumpulan aku eling sesuk wae perkumpulan ing Masjid Al Azhar. Pakmu teko? Masa yo moro-moro teko, bra yo kaya wong gendeng aku lungguh dhewe. Yo ora lah, apa awakmu mah kuwi budal bareng-bareng. Nah, kuwi lho ide apik wi. Ah wis kira-kira sesuk jam piro budale bareng? Biasane sekitar bar asar. Ya wis sesuk jam 3:30 mah kuwi, oke? Oke, sesuk budal bareng ya. Oke, siap. Tak parani sesuk sampai 200 tak kerucuk ning dalan. Oh, sanakmu dhewe sing telat. Assalamualaikum. Syah. Waalaikumsalam. Jenar, mlebu wae. Oke. Loh, endi Sila? Sila mau chat jarene budale rada telat. Andene ngono ndek sadar budal dhisik. Ya wis lah bene, ayo gek ndang budal. Bu. Iya. Bu, kula budal wonten Masjid Rumiyin nggih, Bu. Wis arep budal. Lho, Sila jarene melu. Endi bocahe? Kalau wau Sila sampun chat kula menawi budal radi telat, Bu. Walah, ya wis ngati-ngati ya, Nduk. Nggih, Bu. Wis, hati-hati. Assalamualaikum.
Woi, hati-hati lah numpak. Sepurane. Dasar soplak, rasane kayak mau ngomong karo tembok. Oh, tenono wis sampe ketemu neh. Tak pites. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cah, ayo kumpul. Sudah. Kuwi tenan tuane. Oh, alah nyapa? Kuwi Mas. Kuwi to. Bukan, maknanya wis diombe. Makakno to wis tak omongi. Lek melu organisasi ngono kuwi wis ora usah kesel-kesel. Penyakitmu iki lho, Syah, penyakitmu pikiran. Penyakit. Loh, Bu, penyakit napa? Kula wau mireng panjenengan sanjang tirose Aisyah gadah penyakit. Penyakit napa, Bu? Ngene lho, Nduk, sak tenane Aisyah kuwi divonis dokter kena penyakit TBC. Tapi ki dhek iki wegah diperiksane. Kek piye? Ngene iki wis mendino, watuke cenderangan. Kek piye lho iki, Aisyah. Yalah, Syah. Kok nggak tahu cerita toh? Jadi aku njaluk tolong ya, jadi omongin sila, aku tidak bisa khawatir. Iya, Syah, sing sabar yo, menunggu ndang mari. Fik, menurutmu silai ayu gak? Biasa wae. Alah, iki sok-sokan. Tuman, dijak omong meneng ae, jan koyo ngomong karo tembok. Wis, ayo diskusi ae. Ngomong sing ra penting. Urane cah aku telat. Endi ae we, iso telat barang. Alah, telat dulu teh. Telat titi lho wesan. Gak ngerti apa ning jalannya emang iki bannya bocor. Terus aku dadak nyuruh ini terus bari ngono toko bahan bocor ki gak enek. Terus aku rene emang nyuruh makanya aku telat. Yo kapok. Wis to lah aja kali cah cilik ae. Meneng Meneng ae. ae. Ala karepmu cah. Assalamualaikum. Lagi telat pindho rasane. Wis, kelaren. Ayo kita delegasi. Lah tes nyapa ae ki mau? Pas debat. Kayak debat apa? Nolak kayak cah cilik ya. Terus ayo gini dimulai. Pas rembukan, Sila mung meneng ae, amarga pegel karo Fikri. Remaja masjid arep ngenekake ajang sana ing Masjid Al Azhar. Panitia dibentuk kanggo bantu nglaksanakake acara iki. Sila entuk jatah dadi panitia humas utawa tukang ngiderne surat menyurat barengan karo Fikri lan Fuzan. Acara iki dilaksanakake kurang seminggu, dadi akeh persiapan sing kudu dimarekake. Nyelot suwe amarga cah loro kuwi sering bebarengan diskusi
tukul rasa tresno ning atine Sila marang Fikri. Wes ayo dicek dulu hae. Obatnya nang kono soalnya. Amriye nang sana acara. Aisyah tak tekan dulu hae. Awakmu pamit. Jogo ngene lho. Yo, ndang hati-hati kan. Iya keadaan Aisyah. Kok ayo berkejadian kae aku ora ngerti keadaane dhek. BTW, kowe iki asline demen karo Aisyah apa karo Sira to, Pik? Oh ya Zan, aku dhewe bingung karo perasaan. Kowe aja ngono lho, Pik. Sila ki ya demen karo awakmu. Wis Zan, sore ayo balik ae. Nyapa? Aisyah nyapa? Omong sing bener. Wes ayo melu aku, gak usah takut-takut. Takut iku ayo, wes ayo. Wes ayo. Jen, satenan iki ana apa? Kok nganti ngene iki? Sila aku pengen ngomong karo kowe. Oh, Syah. Enak apa to, Syah? Ngomong. Aku ngerti awakmu demen karo Fikri. Apa Syah maksudmu? Sepurane aku yo ngerti Syah lah awakmu demen karo Fikri. Umurku wis radone, mungkin iki wektune nggo awakmu nyampekne tresnamu marang Fikri. Fik, aku njaluk tulung bersatu karo Sila, mesti awakmu gak tresno karo Sila. Aisyah, Tuhan. Aisyah. Teman sejati hanyalah amal bila waktu telah berhenti. Teman sejati tinggallah sepi.
Alhamdulillah Zan, aku oleh beasiswa. Alhamdulillah Fik, aku melu seneng. Moga-moga kowe dadi wong sukses. Tapi aja lari karo aku. Oke siap, matur suwun Zan. Zan, Zan. Iya Zan, kabarnya? Sila. Alhamdulillah, kabarku apik. Awakmu? Alhamdulillah Zan, api. Fikri wis budal ning luar lho. Dheweke oleh beasiswa. Lah, saiki piye perasaan? Aku biasa aja Zan. Malahan aku pengen ngelalaiin dek. Mergo aku menghormati almarhumah Aisyah. Oh, ngono ta sih. Ya, no semangat lek ngakoni iki. Iya wis iya. Ya, sino neno aku sik ya. Yo hati-hati. Kuto, sing numpak peda. Ini tak cekal.